Wadidaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Ora tak baleke nyawamu wae ya Madipati. Modar wae jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah tisu basah menan. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut gletak. Ora taya kowe. Mati ya kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing mati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendono. Wah nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah anak Semar nek wis nesu ya gilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Bakal ulun ngapa, Gen? Ulun ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dewa kok suwek. Mulai tak ngekis kok ngisor kuwi iki kelontrong kok. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan ra. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang dengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane
Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi, aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? An jabut nyawane kaya Yama Dipak. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar. Mati atale gak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lha aja ngluputke karo Panjenengan Ulun, aja ngluputke Panjenengan Ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Hyang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, Edan. Waduh. Wah, lagi kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko baksine tak ganti. Menyang ge wis. Iya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kedeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhewe sirahe dewa iki piye iki. Wis gawe menyang. Iya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabeng tawang susuh angin ngendi nggone Bagong nun distun temen ing atas amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi dadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula rada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulon rada tak jabut nyawar. Kocek.